Kaya kita ngurus bocah. Gua jadi anggap sepisan kudu ngerti kaya kita, kita gen begini kaya bocah, beli ngerti-ngerti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب استحباب طيب الكلام أتوا طيب الكلام وطلاقة الوجه عند اللقاء. وفي الإسلام أراني أخلاق. Bab istihbab tibil kalam, bab dianggap bagus, didemeni ning Kanjeng Nabi, disunnahaken baguse omongan. Wa talaqatil wajhi lan ajere rai indal liqa nalikane ketemu. Oh. Jadi wong raye kudu ajer, aja sungil ah. Ning umah ge mengkono. Tekang umah, tang ning umah ku sedurunge dibuka berkate ku dipai mesem dingin. Assalamualaikum. Kali rabine bari mesem waalaikumsalam. Aduh dunya ku aman kek. Waalaikum, waalaikumsalam. Ku wae nembe jebol. Ana apa sih? Tukang kredit, kata ah. Ya, iya Allah. Lumbreng. Kudu rai-rai. Tolakoh, tolakoh, tolakoh. Ajer. Sing rai, ajer, sing cangkem, metue enak. Qala Allahu ta'ala waqfid janahaka lil mu'minin waqfid lan nungkula sira ngasor nasira janahaka ing lambung ira kiwe tengen ki tempung ki nah kenapa bab istihbab bayanil kalami wa idahihi lil mukhatabi. Ing bab wong Islam belajar ngomong, bab sunnah nerangaken omongan, nerangaken maksude omongan wa idahihi wa idahihi lan njelasaken ning omongan lil mukhatabi maring wong kang dijak ngomong. Wa takriruhu lan mbolan baleni omongan liyufhama supaya bisa dipaham opo omongan idalam liyufhama supaya paham wong kang dijak ngomong idalam yafham tekalane wong kang dijak ngomong ora paham illa bidalika angin kelawan dibolan baleni arep ngendi arep ngendi apa arep ngendi oli mung kontenku aja bari nyewot arep ngendi goblok wah ditambahi goblok. Wa an Anas radhiyallahu anhu. Ye,
tanggung-tanggungkan pada pedato kah? Tablek, tablek. Kudu jelas Kang Bijak ngomong siapa? Kang Bijak ngomong wong bodoh, ngomongnya bahasa aspal. Ini sesuai dengan aspirasi dalam situasi yang sebuah canggih di dalam zaman teknologi ini. Wah, mengerti. Wong-wong subur semono ini berhasil-hasil. Karena itu kita harus waspada di dalam memimpin dan manage harus dengan administrasi. Tang di parang, tang akhir, oh terasi. Ya kan, bagian sepira pintere bisa ngomong mengkonon delengan Kang Bijak ngomong. Tak Bijak ngomongnya wong Sunda. Layak kita buka teombong naonnya Sunda. Bade ngeloyong kemana Kang? Ngeloyong si naon. Nyakad itu teh nyolong. Kaloyong bade kemana? Kan Sunda kateo. Tapi ambilan ngerti. Nanti Sunda mau orang bikin beoli njukuti sing pinggir-pinggir. Insya Allah wong Sunda ngerti kunku lagi ngomong Sunda saayang. Ya tentu jawabnya bari meser. Sumuhun. Ya iya. Wei sumuhun munia ya iya. Insya Allah. Wa an Anas radhiyallahu anhu. Jaya sahabat Anas bin Malik. Idza utliqa Anas fa huwa Anas bin Malik. Anna nabiyya satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana iku kana anak kanjeng Nabi iku idza takalama tekalane ngadawu dikalimatin kelawan omongan aadaha bolan baleni kanjeng Nabi ing kalima omongan salah samping telu hatta tufhama sehingga dipaham omongan kalima anhu sing kanjeng Nabi ngono. Tapi aris wis paham wis jantem bae. Eling Allah, Allah, Allah. Sing telu. Kang eling, nggih. Eling, ngerti eling, nggih. Wis sajantem bae. Jadi bakal wis paham, wis bakal durung paham sampai ping telu. Bakal ping telu durung paham, perlu penjelasan panese. Berarti durung ngerti. Kayak kita muruk bocah. Itu aja dianggap sepisan kudu ngerti kayak kita. Kita gen begini kayak bocah. Beli ngerti-ngerti. Wa idza ata lam tatkalane rawuh kanjeng Nabi dugi ala qaumin ingatate wong akeh fasallama. Mangka salam sopo kanjeng Nabi alaihim ingatase kaum salama. Mangka salam kanjeng Nabi alaihim ingatase kaum salatan ing telung ambalan. Baka dikira-kira anak kang durung krumu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam kang ning arep bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niku kenal. Tapi bakawis jawab kabeh ya wis. Jantem bae. Soalnya salamnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena ditambahi waalaikumna. Tapi cukup alaikum bae. Lanang wadon manjing kabeh.
aja assalamualaikum wa alaikunna wa alaihinna wa alaihim wa rahmatullah. Aja ngomong siapa ini? Kayan beres. Wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ridwanuhu alaikum. Ada. Aja dijawab pegel ah. Dali assalam qabla al-kalam. Salamku sedurunge ngomong. Mimbar kah? Kepada orang gede yang saya muliakan dan ibu. Ini kepada Bapak Ani yang saya muliakan, pada Bapak Ani sebagai atas nama Ani saya muliakan. Siji-siji. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara dan saudari-saudari, adik-adik dan kakak-kakak, semuanya saja, assalamualaikum. Salam dingin. Assalam qablal kalam. Salam niku sedurunge ngomong. Mas saya ketemu, lujeng dah, lujeng. Saniki sampean sing budi sing rika. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wis ngobrol. Jadi salam dingin ya. Rawahul Bukhari menitakakan hadis soko Imam Bukhari. Mikin ki kanggo dalil berarti al-istidzan ujaluk lawang assalamualaikum ping telu. Kita bertamu, tok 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 tok, assalamualaikum. Langkah sing jawab. Pak Hussein, Pak Hussein, punten, meneng bae. Assalamualaikum, meneng bae. Sampai tok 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 maning, punten maning, kula nun. Meneng bae assalamualaikum ping telu langkah sing jawab wis ngeloyo aja sampe lawang dirogerok si kaya garong tadi kali aja sampe sing jendela lu kau uangnya pada kendik iki kaya anak kobaran ya kok kejaba bakak sedulur kakang adi wong dewek ngisi. Ini sih bakal mertamu ping telu, bakal wis salam ping telu, langkah sing jawab meloyong coba. Aja maksa bae. Ya kejaba ninggula, bakal ninggula. Assalamualaikum dideleng lagi turu di parki, Pak. Aduh kak ngayi pe turu, ngomongin ning kuping jog-jog. Masa iya kuliah beli kang. Aduh Pak ngapunten nggih kak ngayi pengganggu. Sawi setan ini muni pengapun cenggangku mungkin anggera kenonya aja. Masya Allah. Itu faedah hadis tikrarus salam wal kalam indah khasyati adam istima awil fad. Jadi mbolan baleni omongan, mbolan baleni salam, nalika khawatir karena beli krumu, niku mandubun sunnah. Kenapa ping telu? Telu niki royatun katok wis. Jadi bakal salam ping telu, langkah dijawab wis, empot entong. Kaping kali taujihun lil muallimin wal mu'minin bi ta'limin nas wa taujihin ila uslubil khitab. Kaping kali niki nuduhaken ustad wong kang lagi muruk kudu nyampeaken omongan kang kanggo memaham ilmu kang diterangaken.
diterangkan kelawan bahasa paslan paslan siji siji. Lamun bahasa grugugan bae angel. Alhamdulillah rabbil alamin kabeh puji kedekane Allah bae. Rahman Rahim Gusti Allah sifat welas di akhirat. Malik yaumiddin kang menguasai di dalam kubur Gusti Allah. Ya kana budua ya kana sain nyimpan dengan nyembah nyimpan dengan jaluk. Ya keder ini jaluk apa? Idina suratul mustaqim mungkin Gusti Allah nuduhakan dalam kang lempeng. Suratul ladina ananta lain dalamnya wong kang oleh nikmat simpan dengan. Wali maghdubi mung dalane wong kang dibendu. Walad dolin lan dudu dalane wong kang kesasar. Sadaqallahul adzim Gusti Allah mesti bener. Ya kang diwuruk. Siji-siji. Niki kanggo bocah. Karena akale masih terbatas. Baka kang tua. Karena sering ngeloyong dewek. Lagi ngaji keloyong meloyong dewek kelingannya ku pasak lagi ngaji bilang jam bokat awit duhur durung enggak kukut durung ya. Kelingannya langganan kukut durung ya umadhan nih Wa an Aisyah radhiyallahu anhuma qalat Saking Siti Aisyah radhiyallahu anhuma dawu kana kalamu Rasulillah kalaman faslan ana apa ucapane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kalaman faslan ucapan kang terang pasal-pasal satu-satu. Wong Islam kudu percaya lan ngewerwi ning rukun iman kang nenek. Serta memahami rukun Islam kang lima. Aja kabe-kabe. Rukun iku maknane onan sebab wong takon rukun siapa nomor siji sebab nenem ana nomere iman ning Allah nomor siji iman ning Allah dibaleni maksudnya apa ambiran ngerti terangaken niku. Orang Islam kudu paham, rukun iman enam, nomor siji iman dengan Allah, kayak yang biasa kah? Biasa ya kepribadian. Nomor loro iman ning malaikat Allah, malaikat Allah kok ake. Langkah sing nguru sejak sampean yang beli masa pada berdua, jumlah yang kawatese. Cuma kan perlu diketahui 10, bakal beli apal dosa, ngerti? Durung diterangkan wis mau diapal dosa punapa ini kan usah beribin rongok kenang kayak ustad mungkin bisa dijeplak nih muridin ya pur sipur aneki. Jadi kudu ngeleng nyawang sorote mata lan rupa raine wong kang bijak ngomong. Iku Kanjeng Nabi mukaten. Rawahu Abu Dawud. Artine faslan bayyinan zahiran. Jelas omonganane. Berarti nikinki wong ngomong kudu nganggo fasoha kang fasih menurut bahasae
yang ngomong Jawa bagi wong Cirebon, Jawa Cirebon. Beli susah omong wetan mana wong kene kan dijak ngomong kula dugi mriki niki perlu badhe ngaturake napa pawedhar sadya wonten ing panjenengan mriki. Anggi menika makna surasa sarining Islam. Jare wong kene kaya kala. Lah. Wong Cirebon nyari jak ngomong Cirebon, bae paham. Misu sawetan-wetanan, buka kengetanan. Mungkin tekan Madura. Mungkin-mungkin awan, kan mati. Mata ala imani wal Islam. Wa ala Aisyah radhiyallahu anha kana kalamu Rasulillah kalaman faslan, omongan kang pafot, kang jelas, kang bisa dipaham. Aja padu enak ngomong katone pinter lan dhuwur. Tapi kang dijak ngomong beli ngerti. Kena nggawa istilah-istilah sejen tapi dijelasaken pun ku maknane kepribet. Apa mani mungkin zaman moneter-moneter beri ngerti itu kan beca anak takon kula pak jari moneter ku tiang pundi gawe kula uang Amerika udah jam miliki-miliki gawe ibu tiap bulannya bakal ketemu gebuk bemang. Tiangnya sih jadi tiang biasa biasa kayak sambian cuman dilogdok kan. Ya mereka-mereka diolihakan kan ini Pak Hatoy ku ya. Iya, Pak Hatoy kenal si kagok. Masya Allah uang. Saking sering kerungwe durung paham wis diak ini bener ya. Dia ngetakon salah uang ngendi. Rawahu Abu Dawud ya pahamuhu kang paham ing omongan sapa kuluman sekabehane wong yasmauhu kang ngrunguning omongan iku. Jadi nerangaken kelawan bahasa kang lamun wong melu krungu paham. Jadi kang gampang deh, kang gampang. Ya sirwana tu asid. Gampangaken aja dia ngelangeng. Bakal ngongkon-ngongkon sependasan penjelasan tapi kan jelas kayak wong nerangakan kalam tang aran kalam ini menikah lapat kang tersusun aran yang lokap kang anak paedai kelawan sengaja heder kang aran kalam lapat wis konon beding. Lafade kam konon le luising siji tang siji kuaran alhamdu siji lillahi siji alhamdulillahi anak tidak lafad loro aku ngerti aran. Jadi keterangannya aja belit-belit aja sengaja diubengakan awit ngerti sampai bodoh mani. Maunya sih ngerti cuma sih mau kakak-kakak yang ngerti miskari pasnya baik ini ngubung mani ngubung ngubung maksudnya kan ngubung jangan ditekan ini kepala gelis paham-paham kalau gelis belah nah ini kubis nekat jadi sallallahu alaihi wasallam
alaika ya rasul salam alaika ya hadir salam alaika salawatullah alaika.